apa menika kula tak ngetoprak sedelet. Yogane digunakake yoga apik-apik je. Anjir leres Mbak Yu. Ndak rugi. Sinambi njerantos para paraga anggenipun gantos busana lak mekaten to Mbak Yu. Anjir, monggo dilanjut Mbak. Pati aman iki tak tujokke kagem adikku sing saka Jonggrengan kae lho. Adoh-adoh tekan kene. Ngoben tenane karo Barong Dwi Ponggo. Iya, karo Dimas Ayune ya Mbak Yu ya. Nggih. Piye? Wis mulai. Pinapsu tapa ojo loro bojone. Monggo lanjut Mbak Yu. Aman